Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiz zihab. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhikrul anbiya'i ibadatun wa dhikrul awliya'i kafaratun wa dhikrul qabri yuqarribukum ilal jannah. Al hadith aw kama qala amma ba'd. Hadrotal muhtaromin, para alim, para ulama, para kiai, dinangkung panjenenganipun simbah Kiai Solihan, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Qadir, para kiai lintu ingkang boten waget kawula sebat setunggal muka setunggalipun ingkang kita mulyakaken, para pangemban-pangembating projo linangkung Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun, para sepuh dalah kesepuhan, bapak-bapak, ibu-ibu, yu-yu, kang-kang, kaum muslimin awal muslimat, nahdiyina wan nahdiyat, ngantui nawangan tua pun ngantuk bu. Kadang-kadang panitia rencang-rencang jamaah solawat, rencang-rencang banser, sedaya kemawon para rawuh rahimakumullah. Alhamdulillah, muji syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sonten menika kita waget pinanggihan sak perlu sareng-sareng nderek ngekholi panjenenganipun Al-Maghfurlah Simbah Sayyid Abdurrahman. Mugi-mugi pinanggian kita estu beto berkah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah, amin Allahumma. Yektosipun ingkang badhe rawuh menika putra guru kula, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rojih Ubab Maimun. Kranten piyambakipun nembe wonten acara wonten ing Jepara, lajeng dawuhi kawula supados sowan wonten ing mriki. Mugi-mugi sinaosa namung wakil mboten dadosaken kujiwanipun penggalih. Alhamdulillah, sonten menika kita sareng-sareng waget dikir nutur perjuanganipun para wali. Pangeran murad wonten ing Turki, menika ngempalaken 11 wali
ingkang terdiri saking telatah pundi-pundi, wonten ingkang saking Yaman, wonten ingkang saking Palestina, wonten ingkang saking Turki kiyambak, jumlahipun wonten 11 wali ulama. Dutus kalian Pangeran Murad supados ngislamaken Jawa Dwipa. Ini ku pulau napa Pak? Jawa. Pemimpinnya namanipun Sayyid Jumadil Syekh Jamaluddin Kabir. Anggotane wonten namanipun Syekh Ibrahim, onten namanipun Syekh Maulana Malik Ibrahim, onten malih salah setunggalipun namanipun Syekh Subakir. 11 ulama lajeng sami sowan wonten kerajaan Majapahit. Wekdal niku sing dadi raja nggih menika naminipun sinten? Raja Bra. Dipun utus wonten mriku ingkang matur nggih menika Syekh Jamaluddin Kabir. Akhiripun ditampi kanthi sae senajan sang raja dereng mlebet Islam, Syekh Jamaluddin lajeng dipun panggihaken wonten ibu kota Majapahit nggih menika wonten Trowulan. Dumugi sedanipun wonten Trowulan sak mangkih asring dipun zaroi kalian piyantun jumo dipun sebat Syekh Jumadil, Syekh Jumadil Kubro. Kagungan putra naminipun Syekh Ibrahim dipun utus wonten Tuban. Sedo wonten Tuban lajeng dipun kenal naminipun Syekh Ibrahim Asmoro Konti. Kagungan putra malih naminipun Raden Rahmat. Raden Rahmat dipun paringi tanah merdikan gawe pondok pesantren naminipun Ampel Dinto lenggahipun wonten Surabaya. Akhiripun dipun kenal asmanipun dados sinten? Sunan Ampel. Kurun-kurun menika kathah ulama-ulama ingkang berdatangan saking tanah Yaman, berdatangan saking tanah Persia, berdatangan saking tanah Turki, manggen wonten telatah pulau Jawa, termasuk salah setunggalipun putra-putranipun nggih menika Sayyid Abdurrahman. Manggen wonten Temanggung naminipun wonten Baitus Sani. Krono wong erek muni Baitus Sani angel, akhirin juk kundang dadi ben desa. Paham mboten niki Pak? Nggih. Nutur ngaten menika nyebataken para wali ngendikanipun Kanjeng Nabi, dzikrul ambiyai ibadatun. Nutur para nabi kegolong ibadah. Wa dzikrul ambiyai kafaratun, nutur sejarah manakipe para wali minangka kafaroh nglebur dosa. Terus nutur tentang khol, tentang hari kematian, tentang kuburan, yuqarribukum ilal jannah, nyedhakake menungso mlebu ing swarga. Amin Allahumma. Lah kenging napa nek wali kok dikholi, ning nek Kanjeng Nabi kok ora dikholi? Timbul pertanyaan mboten Pak? Pun nate wong Bentisan Sukomarto ngekholi Kanjeng Nabi. Nek ngekholi para wali apa meneh menungso biasa hal sing lumrah? Ning hurung ana sejarah kok Kanjeng Nabi di kholi. Apa sebabe
merga nek Kanjeng Nabi niku kagungan sifat maksum alias ora duwe dosa. Kira-kira nek wong Sukomarto wong Bentisan kagungan dosa napa mboten, Bu? Jenengane we menungso, menus-menus kagayan dosa. Kanjeng Nabi niku ora kagungan dosa. Senajan Kanjeng Nabi niku basarun menungso ning lakal basar. Kanjeng Nabi iku menungso arane Kanjeng, iku menungso arane tapi ora kaya menungso pintere, tapi ora kaya menungso pintere. Soli salim daiman Allah kata ning lakal menungso. Kenging napa Kanjeng Nabi menungso ya kaya wong Bentisan. Kanjeng Nabi garwa wong Bentisan ya garwa. Kanjeng Nabi kagungan putra, wong Bentisan ya kagungan putra. Kanjeng Nabi dahar, wong Bentisan ya dahar. Kanjeng Nabi sare, wong Bentisan ya sare. Kaceke kursi pi nek Kanjeng Nabi sithik sarine, nek wong Bentisan sithik-sithik turu. Kanjeng Nabi sithik dahare, nek wong Bentisan sithik-sithik. Kanjeng Nabi sithik jengkeli, nek wong Bentisan sithik-sithik jengkel. Kaceke sithik napa kathah, Bu? Ya sithik niku wau. Kanjeng Nabi niku beda kalian Nabi Isa. Nek Kanjeng Nabi ngetokke basariyah, nek Nabi Isa ora patek ketok basariyah, sifat menungsane. Nabi Isa niku kapan ngelih? Padharane niku di napa niki Pak namine? Di kembuk ping 7 niku langsung war. Jadi nek ngeleh niku dikembuk ping 7 langsung napa wareg. Kira-kira nek wong Bentisan iso kaya ngono ora butuh beras niki. Dikembuk ping 7 langsung napa wareg. Ning Kanjeng Nabi nate ngelih bahkan telung dina ora dahar saking ngelih padharane nate dipun ganjel watu. Niki ketok sifat basa riyai. Kanjeng Nabi niku diapusi wong niku biasa. Ning nek ana wong kok ngapusi Nabi Isa. Setunggal wekdal ana wong wedok liwat ing ngajenge Nabi Isa. Gendong lari dipun dangu kalian Nabi Isa, "Yu nggawa apa, Yu?" Nabi Isa niki kula gendong celeng. Napa, Pak? Kok wasis niki lho menika. Begitu tekan dalem bayi sing digendong diglitakke malah dadi celeng mergo wani ngapusi kali Nabi Isa. Ana wong wedok gek nyeneni garwane nuding-nuding karo cincing-cincing konangan Nabi Isa. Nabi Isa ngendika, "Yu aja nyeneni bojo lanang, kualat sampeyan saknalika mati klenger." Mergo kualat karo Nabi Isa. Kira-kira nek ana wong wedok gek nyeneni bojo lanang ke konangan Kanjeng Nabi terus mati, wong Bentisan dudu kabeh niki. Mergo wong Bentisan biasa napa? Nyeneni. Kira-kira biasa nyeneni mboten, Pak?
Kanjeng Nabi niku teng masjid nate ditagih utang. Mergo Kanjeng Nabi duwe napa? Utang. Mulane nek umat Kanjeng Nabi sing apik ya kaya Kanjeng Nabi don duwe napa? Niki Kanjeng Nabi ngetokke sifat basyariah, sifat menungsane. Krana Kanjeng Nabi ngetokke sifat basyariah, begitu Kanjeng Nabi sedo, niki sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sing papat iso nerusake perjuangane Kanjeng Nabi. Ning umati Nabi Isa, krono Nabi Isa iso nguripke uang, nek ngapusi Nabi Isa kualat, akhire umati Nabi Isa begitu diangkat wonten swarga, wonten ing langit, umati Nabi Isa ora iso neruske perjuangane Nabi Isa. Bahkan gedene Islam niki setelah Kanjeng Nabi sedo. Mergo apa sifat basariyae Kanjeng Nabi ketawis. Seandainya Kanjeng Nabi niku Allah arek ngutus rasul dicikuk seko malaikat, Allah kuwasa dadekke nabi lan rasul seko jenis napa? Malaikat. Ning Kanjeng Nabi mboten milih. Allah mboten milih nabi rupa malaikat. Seandainya Gusti Allah arek ndadekke rasul saka jenis jin, Allah kuwasa. Ning Allah ora ndadekke rasul saka jenis jin. Ning Allah ndadekke rasul saka jenis napa? Menungsa. Nek menungso kontiru menungso niki barang sing mungkin. Ning nek wong bentisan kontiru malaikat saged napa mboten Bu? Ora iso. Kontiru jem ora iso, sing iso kontiru padha-padha napa menungso. Niru jin angel napa gampang Mbak? Angel. Niru malaikat gampang napa angel Bu? Nek tiru-tiru podo menungso gampang nopo angel, tiru-tiru Kanjeng Nabi gampang nopo angel, mau muni gampang saya muni angel. Niki maksudilah qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi tulodo sing pas. Ning Kanjeng Nabi basarun lakal basari, menungso sing ora duwe dosa. Ning nek para wali termasuk Sayyid Abdurrahman, niki menungso sing didadekke kekasih Allah kagungan sifat naminipun Mahfud. Mahfud niku ya terjaga. Ning wong dijaga sak pinter-pinteri wong jaga, kadang-kadang isih sok kelimput. Mergo nek wali duwe dosa, mulak nen para wali njuk dikholi, ditah lili, didunga aki. Niku wali wejeh dikholi, apa meneh nek menungso biasa. Kira-kira nek menungso biasa akeh dosane napa sithik Bu? Dosane karo ganjarane kathah pundine? Mulak nek menungso ya dikholi. Pun. Kenging napa menungso kok dikholi? Kula yakin wong sakmene akeh kabeh kepengin slamet. Nggih napa mboten? Pak Kiai pengen selamat, Pak Lurah pengen selamat, Pak Tani pengen selamat, wong gek Pak Selamat gue yo kepengen selamat. Onten Pak Selamat. Piye carane menungso selamat? Siji kapan entuk rahmati Gusti Allah. Lah pripun Pak Kiai rahmati Allah? Allah ngendika inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Temen setune rahmate Allah kuwi cedhak maring wong sing sok do gelem gawe bagus. Erek entuk rahmat kudu gelem gawe bagus.
gawe bagus karo sapa, sing pertama gawe bagus karo pangerane kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenging napa kok kudu gawe bagus karo Allah, mergo menungso dikei raga ya dikei nyawa. Raga sing sok dilus-lus, raga sing sok dipupuri, kepara wong wedok kadang digincani, kapan raga kelangan nyawa, raga wis ora ana gunane. Luwih apik batange pitik sing di blumbang lili, ijih ana sing butuh. Nggih napa mboten, Pak? Ning nek batange menungso, ono artis ibu kota zaman nom-noman sok memerankan Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, mati nang Magelang. Sinten niku, Bu? Apal ahli sinetron. Mati nang Magelang, kira-kira jenazahe nek dikirimke nang Sukomarto ono wong sing gelem nampa. Ayu niku, Pak. Senajan ayu nek wis kelangan nyawa, mongko raga wis ora ana gunane. Sing luwih penting ya kuwi nyawa, jalaran nyawa ingkang badhe suwan ngabiyantara wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nyawa. Mula nen raga karo nyawa kudu diopeni kanthi seimbang proporsional. Aja ming mikirke nyawa lali karo raga, mikir raga lali karo nyawa. Nek kula ngumpamake lir kadya sarung karo sabuke. Nek ana wong kok pendak bengi awan bengi esuk sore anane ming nang jero masjid wae, ning lali karo nafkah anak lan bojone, mongko wong mau padha karo wong sing gawa sarung tanpa sabuk. Mesti erek kedodoran uripe, erek kondangan ora ana sumbange, erek blonjo ora ana sangune, erek mondokke anak nyekolahke anak ora ana biaya. Nggih napa mboten ning sak walike. Nek ana wong Sukomarto awan bengi esuk sore anane ming nyambut gawe wae, ora kelingan akhirat, ora kelingan karo ngibadahe, mongko wong mau padha karo wong sing nganggo sabuk tanpa sarung. Kewer. Mesti arek kisinan uripe apa meneh nang ngarsane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula nate semerebu ya kacamatoan, ya sepatonan, ya sabukan ning ora katokan. Nang pasar Ngadirjo akeh. Napa niku? Wong kok anane ming nyambut gawe ora kelingan akhirate, ora beda karo jenengan ling ngendika lho niki. Semula nen yo nyambut gawe yo ngibadah, yo ngibadah yo nyambut dungane Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. On siji bagusi karo pangerane. Nomor lorone awak dhewe kudu mbagusi karo nabine. Pripun le gawe bagus karo Kanjeng Nabi? Apa sing dadi perintah dilakoni, larangan ditinggalake, sunah-sunah bareng-bareng dilakoni? Kanjeng Nabi seneng jamaah, ayo jamaah. Kanjeng Nabi seneng zaroh kubur, ayo zaroh kubur. Kanjeng Nabi seneng poso Senin Kemis, ngaku tresno karo Kanjeng Nabi. Kapan dino Senin awak dhewe nyenen, kapan dino Kemis awak dhewe malah ngemis barang, ngisin ke Pak Lurah. Un poso Senin Kemis. Pak, Kanjeng Nabi sampun seda lajeng pripun, Pak? Nek Kanjeng Nabi wis seda yo nderek dateng pewarise Kanjeng Nabi,
sinten pewarise Kanjeng Nabi, al ulama warasatul ambiya, para ulama adalah pewaris para nabi. Nek ora nderek para alim ulama repot. MUI merilis ada 300 aliran sesat sing bermunculan ting Indonesia. Jenengane beragam warna-warna, malah keporo ono sing saru barang, Pak. Ting Kediri niku ono wong gawe aliran anyar jenengane Sumo Bawu. Napa, Bu? Aja diwalik, nek diwalik dadi bawuke Mbah Sumo Saru. Nang daerah Solo ana wong gawe aliran anyar jenengane Darmo Gandule Mbah Darmo. Nang Malang salat dengan dua bahasa. Nang Sragen niki ana wong salat lanang karo wedok kumpul dadi siji, jebul le salat lampune dipateni, kabeh le salat dawudha. Na'udzu billahi min ana meneh salat ngakune wong Islam ning salate minggur ping telu jenenge salat napa Islam watu telu. Nanti mireng napa mboten, Bu? Odereng iki muga-muga nang bendisan raono. Nang daerah Bekasi ana wong wedok ngaku dadi malaikat Jibril jenengane Lia Eden, agamane kerajaan langit. Ngaku dadi malaikat Jibril, dicekel polisi terus disidang. Nalika disidang piyambake masuk angin, ge iki ana malaikat Jibril kok masuk. Sing nyekel Polda Metro Jaya dinobatkan menjadi polisi terbaik di dunia. Krono apa? Ora meng iso nyekel uang, ning iso nyekel molo. Masya Allah. Nang daerah Bogor ana wong lanang ngaku dadi nabi terakhir jenane Ahmad Musodek, dicekel polisi lebokke nang penjara. Nalika nang penjara piyambake stres, ana nabi kok kaya ngopo umate le stres. Metu saka pakunjaran gawe aliran anyar, aliran mau diarani gerakan Fajar Nusantara, disingkat Gavatar. Kula tanglet karo Pak Lurah, Pak Lurah ana ora sing melu nang Gavatar wong Sukomarto? Alhamdulillah mboten. Alhamdulillah. Krono aliran sesat wis bermunculan, Islam radikal wis bermunculan, nek awak dhewe pengin slamet, ayo donderek para alim ulama, derek para kiai ingkang tergabung wonten jamiah jenane Jamiah Nahdlatul Ulama, disingkat N. Oh, sanate jelas. Kanjeng Nabi kagungan murid namanipun Ibnu Abbas. Ibnu Abbas duwe murid jenane Atok bin Abi Rabah. Atok bin Abi Rabah kagungan murid namanipun nggih menika Imam Malik Ibnu Juret. Duwe murid malih namanipun Imam Muslim Az-Zanji. Duwe murid jenane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku madhab kulon jenengan, ana papat Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ojo ditambahi Imam Samudra tukang ngebom niku. Imam Syafi'i duwe murid naminipun Imam Muzani. Duwe murid malih naminipun Imam Ahmad An-Nati. Duwe murid malih naminipun nggih menika Imam Ahmad Ibnu Suret. Duwe murid Abu Zaid Al-Marwazi. Duwe murid Abil Ishaq Al-Marwazi. Kagungan murid Imam Kufal Sohir. Kagungan murid Imam Haromen. Kagungan murid Imam Ghazali. Kagungan murid Syekh Abil Fadl Muhammad bin Yahya. Duwe murid malih naminipun nggih menika Syekh Abdul Karim Ar-Rafi'i. Duwe murid naminipun Abdul Ghaffar Al-Qaswaini. Kagungan murid malih naminipun Syekh Muhammad bin Muhammad. Duwe murid Imam Salar Al-Artubili. Kagungan murid naminipun Imam Nawawi.
Imam Nawawi duwe murid Alauddin Ibrahim At-Tor, duwe murid Syekh Abdurrahim Al-Iraqi, duwe murid putrane dhewe Ahmad bin Abdurrahim Al-Iraqi, kagungan murid naminipun Ibnu Hajar Al-Asqalani, duwe murid naminipun Syekh Singarang Fathul Wahab, Syekh Zakaria Al-Ansori, duwe murid Ibnu Hajar Al-Haitami, kagungan murid naminipun Syekh Nuruddin Az-Zihadi, duwe murid malih naminipun nggih menika Syekh Sultan bin Muhammad Al-Mazahi, duwe murid naminipun Syekh Sihab Al-Qulaisi, duwe murid Ahmad bin Salim Al-Hifni, duwe murid Imam Syarqawi, kagungan murid malih naminipun Syekh Zaini Dahlan, duwe murid sing ngarang kitab I'anatut Thalibin naminipun Sayyid Bakhri Shato, duwe murid piantun Indonesia kelahiran Pacitan Jawa Timur naminipun Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud kagungan murid pendiri Nahdlatul Ulama jenenge Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari. Kira-kira apal napa mboten, Pak? Nggih, nek ora apal aja kepengin dadi ketua NU, ora iso. Sanadipun kula niki saking wau naminipun Syekh Mahfud At-Turmusi kagungan murid naminipun nggih menika Simbah Kiai Zubair Sarang Rembang, kagungan murid bapak kula Kiai Mashuri Prapak, kagungan putra kula ya nyecep ngilmune bapak kula nggih menika Muhammad Furqan Al-Prapaki. Niki sanad mulak nen percaya karo NU sanate ngantos dumugi nginggit. Bon niki saklajengipun awak dhewe kudu mbagusi, termasuk mbagusi nggih menika dateng guru, dateng tiang sepah kula panjenengan sedaya. Kula yakin wong sakmene akeh ora ana sing medhun saka langit, tukul saka bumi, apa meneh metu saka watu, kabeh mesti lantaran bapak lan ibu. Ibune ling gembol kula jenengan direwangi wahnan ala wahnin, saya suwe saya abot. Bulan-bulan pertama direwangi jeleh-jeleh, mambu lengo wangi jeleh, mambu rokok jeleh, apa meneh mambu lintingan kelembak menyantan saya jeleh. Umume nek ora hamil sing digolek pelem sing mateng, ning kapan hamil malah golek pelem sing mentah. Ono sing pengen mangan blimbing kecut, ono sing pengen mangan dondong dipangan saisine. Malah wong ken kula mriko kapan nyidam kepen ngambu melek linjung. Kandeng sing lanang tukang mentongi masjid pesen karo sing lanang, pakne nek bali saka masjid pentongane dicangking, rek ge apa to makne, aku kok nyidam kepen nglamuti pentongan masjid. Wah nemen iki. Ya sok ana po. Matang wulan dikapati, engko kapan pitung wulan cara tradisi wong NU dislameti meneh nek mriki ling mastani muni napa? Tingkepan. Diarani tingkep mergo mlendinge wis sak kekep. Diarani tingkep niku ngati-ati ling ngekep, Pak Kiai. Sangang wulan 10 dina nalika nglahirke ponang jabang bayi, direwangi tohpati, lupute ora diparingi slamet, mongko wong wedok mau iso ketekanan pati. Mulak nen wong wedok mati nalika nglahirke diganjar kaya ganjarane wong kang sedo sae. Lebar nglahirke cara wong kuno mbiyen ora entuk nekuk sikile. Mangan kon kudu anyep-anyepan, tahu sing anyep, tempe sing anyep, ora entuk panas, ora entuk pedes, ora entuk amis-amisan, apa meneh kok iwa-iwaan. Nek iwak tenan ora apa-apa mesake. Mengi turu layap-layap,
nek wingine sing digragapi bapakne, saiki sing digragapi anake. Dilalah anake kok masuk angin pilek ora iso sisi, ibu-ibu gelem nyeroti umbel saking irunge bayeke. Nggih napa mboten, Bu? Mulak nen wong sak mene akeh ora usah werna-werna erek balas karo mbokne, perkara siji wae kapan mboke kula jenengan pilek ora iso sisi ana sing gelem nyeroti umbele mbokne, tak weruh wonge kaya ngopo. Malah sing buri ana sing ngomong songa si Pak Ki umbele mboke ijo banget niki. Lebar niku nek anake urung bali mbokne ora iso turu, anake lara wong tua pengen ganti larane anak, bapakne sing biyen putih resik nalika jaman bujange begitu golekke nafkah anak lan bojone direwangi Bu Rohmah cul nang tanggane, seko kaduan gegere kilong-kilong kaya pengilon mergo godres kringete. Nggih napa mboten, Pak? Ana sing boro tekan Jogja, boro tekan Jakarta do dadi pegawe bank. Napa, Pak? Bangunan kesenengan. Ana sing ket biyen mula ora mundak pangkate, anane ming dadi jeksa. Ajek nawa rekos. Ana sing dadi angkatan laut alias tukang mangkuli singon laut glondong. Sing akeh do dadi TNI AD, tani angkatan duran. Kaya ngono dilakoni karo bapakne, ora ana liya pengin priso anak dadi anak sing mulya dunya lan akhirat. Endi kapan wong tua mangan enak mesti kelingan karo anak, ning anak mangan enak ora tau kelingan karo wong. Omae ngono ya jejer karo wong tuane, udan rimes-rimes teng krenuk karo bojone gek goreng bakwan, wong tuane krungu le srang-srang ditunggu sauntara kok ora teko-teko, jebul sing teko ming am mriki onten napa mboten, tiange sami dugi mboten krasa saiki. Apa meneh wong wedok kapan duwe panganan enak disinggah ke gawe anak, buktine kapan dundang nang pengajian, dundang nang antenan kok entuk kerdusan, beda karo bapak-bapak. Nek bapak-bapak entuk kerdusan isine lemper langsung mak legender. Apa meneh kok mingkelase ager lunyu tanpa dimama, buka meneh ana langsung didahar keporo nek ora isin karo panitia arek dilamuti sak godonge. Nenek ibu-ibu tundang nang pengajian, tundang nang antenan kok entuk kerdusan, dibuka isine lemper arek didahar kelingan karo anake klethake. Buka meneh ana ager-ager kelingan anak wedoke, sing terakhir erek dahar tapi ketan anak ragil pesen, mak kondur pengajian kula dibetake. Akhire rampung le pengajian, rampung le kondangan kerduse ditutup, lebar kuwi terus lebokake. Lebokake sing guyu mesti nglakoni nggih. Mulak nen percuma wong Sukomarto mriki wong Bentisan mriki nganakake zaroh tekan Madura, percuma piantun mriki nganakake zaroh tekan Banten, ning wong tua sing sumare nang desane, guru sing sumare nang desane ora tau ditongake, ora tau dipekteni, maka tidak akan mulia anak yang tidak berbakti pada orang tuanya. Betul? Sakdurunge rono-rono wong tuane dizaroi, sakdurunge tekan wali kono-kono waline dhewe dizaroi. Kula nek dong mriki niki kok ya kadang-kadang sepi, wong Bentisan ora dosa roh.
Muga-muga rampung pengajian iki dos regep ledo zaroh nanggone Sayyid Abdurrahman men entuk barokah entuk manfaati. Amin Allahumma. Bon, ayo zaroh. Apa meneh kapan nang wulan ruwah? Nek mriki mulut napa ruwah, Pak? Nun? Ya mulut barang. Mulut niki gawe khali Sayyid Abdurrahman. Dong anakake sedakowan nganake grebegan. Pun pinten taun grebege, Pak? Wis dong arak sing diarak sinten? Pak Lurai, ora ketung sedina dadi raja, rampung niku dadi wong biasa. Ora apa-apa. Nek nang wulan ruwah nganakake khol masal, dongake bareng para arwah, mulak nen ruwah dikatakan ruwah, maknane pirang-pirang arwah, pirang-pirang nyawa ditungake bareng, cara nang tlatah Temanggung diarani nya tasya wonten nyadran, Pak. Ming sayang. Nyadrane wong bentisan saiki beda karo wong biyen. Nek wong biyen nyadran kudu ana ketane. Sakniki tasya wonten apapun ical. Ical, Pak. Ketan saking kalimat qot'an. Qot'an maknane pepesten, pepestene wong urip ya kuwi rek ketekanan pati. Mulak nenek mangan ketan kelingan mati, daripada kelingan mati ketane angur sugoh ke tamune. Sing mati men tamune lak ngakali. Panganan nyadran sing nomor loro nggih menika pisang. Ning ora sembarangan gedang kapan nyadran pisange pisang ana sing muni kluthuk mau. Pisang raja. Raja saking kalimat rojak, rojak maknane nggih menika pengarep-arep. Oh nek ngono wong mati ijeh butuh napa? Pengarep-arep. Apa sing diarep-arep wong mati? Wong mati ngarep-arep sing jenengane apem. Tasih wonten apeme, Bu? Apem saking kalimat afwan, gandeng ilate wong bentisan, erek muni afwan angel, akhire njuk dadi apem. Afwan angel apem, ya hayu ya koyum angel, ya kayuku ya kayumu, ning mantep yo mandi. Apa maknane afwan? Maknane afwan ya kuwi pangapura. Saka sapa pangapurane dilambangke nganggo kolak. Kolak saking kalimat kholik. Kholik maknane dat sing nitahake. Sapa sing nitahake? Ya kuwi Allah Subhanahu wa taala. Oh nek ngono uwong kuwi mesti erek napa? Mati. Nek wis mati cek duwe pengarep. Arep sing diarep-arep rupane napa? Kok apa meneh pangapura saka sapa Allah Subhanahu wa taala. Nek ngono nyadran niku sae napa sae, awon napa sae, bina male sae napa awon. Ayo Pak kaum dangkatke Pak kaum diterusake. Yaman saiki ana sing ngomong apa meneh rombongan RCTI. Ngertos RCTI Bu? Rombongan celana tinggi. Nek sholat mekang, yang namanya nyadran itu musyrik, yang namanya nyadran itu bid'ah. Mana dalilnya? Apa meneh grebekan? Selaku wong NU ora usah cilik ati, tradisi NU mesti ono argumentasine, baik itu rupa Quran ataupun hadise. Pundi Pak ke Quran sing ngendikake dungake wong mati Allah ngendika walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing pojoke muni luweh
walladzina ja'u, golongane wong akeh sing padha teka saka wong muhajirin, yaquluna padha ngendika, rabbana firlana, Gusti kula nyuwun dipun ngapura dosa kula, wali ikhwanina lan dosa sanak sedulur kula, alladzina sabaquna bil iman, nggih menika tiyang ingkang sampun sedo kanthi beto iman. Sayyid Abdurrahman cetha waline Gusti Allah sedone ngasta iman. Tiang sepah kulon jenengan sing doa ning ibadah insyaallah sedane nggawa iman, dungake wong iman didhawuhke nang Al-Qur'an. Nek ngono nyadran mantep napa mantep? Ngekholi mantep napa mantep? Pun. Lah ingkunge bebek pripun Pak Kiai? Ingkunge napa? Bebek. Kula niku teng mriku-mriku kondang kapan kok mulut sing jenenge Bentisan Sukomarto kuwi wah do nyembleh bebek do gawe ingkung napa bebek. Kula mau diundang nang kene madang ora ana ingkunge. Oh dereng ngenjang minggu nggih. Pripun le dosa dakwaan nyembleh bebek kuwi ditampa ora karo Gusti Allah, tekan arwah apa ora ganjarane. Kanjeng Nabi nate didangu kalian sahabat, ya Rasulullah ana apa sahabat, inna ummi ubtulitat nafsuha fa adunnuha law takallamat tasaddaqat fa halaha ajrun in tasaddaqtu anha. Kanjeng Nabi, ibu kula niku sedo dadak dipare lamun boten dadak, tentu ibu kula menika badhe ndawuhi kula kon sedekah. Menawi sak menika kula sedekah, ganjarane kangge ibu kula napa tasih dumugi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika singkat padat, naam, iya sahabat, ganjarane kuwi le sedekah iceh tekan maring ibumu. Hadis menika riwayat Imam Muslim. Nek Imam Muslim sing dawuh, maka kategori hadis napa? Sahih. Jenengan le nyembleh napa, Pak? Bebek. Le nyembleh pitik, le do gawe ingkung, le sedakoan, insyaallah dumugi wonten ing arwah ingkang dipun tuju. Nek mulut do sedakoan, muga-muga le sedekah ngantos dumugi ganjarane Sayyid jinan Abdul Rahman. Amin Allahumma amin. Mulane ora usah kuwatir, insyaallah le sedekah mesti diijoli karo Gusti. Kanjeng Nabi dawuh sumpah telu, Pak. Uksimu bisalasah, aku sumpah perkara telu. Apa sing pertama? Manaqasa malun min sodakotin, ora bakal bondo sudo kapan bondo digawe sodako. Mulane ngesuk kira-kira lerek nyambleh bebek kelong napa malah tambah? Tambah napa kelong? Insyaallah diparingi tambah. Amin Allahumma amin. Sing terakhir kula dobelan niki mau dibegal kare Pak Lurah nggawa pasukan papat dicegat lawangi men ora iso lunga digawa mriki diglandang lebokke nang mobil kula niki diculik niki jenenge. Sing terakhir kudu mbagusi dateng tangga tepat rene. Kenging napa kok tangga teparo? Mergo tangga kuwi ya ngoteng ya nyangga, ya ngoteng ya ngrenggo. Nek ana musibah, ora mungkin wong adoh sing deji jaluki tulung, ning ana musibah mesti tangga teparone. Tangga le gawe apik ping suwida. Nalika dhewe lara diterke nang rumah sakit, nalika gawe omah direwangi, ora duwe duit diu tangi. Kadang-kadang nek dong duwe duit wong Sukomarto ngerti tanggane niki bakulan, iso takziah, iso layat, iso mangan nyekolake anak,
seko hasil bakulane ning wong Sukomarto wong Bentisan nek dong duwe duwe tukune malah nang Alfa nang Indo nang Super nek dong duwe begitu orang duwe duit gek kelingan warunge tong wae ora tuku ning kok wasis wong mriki. Ayo riwangi tanggane tanggane tapi imulyake maring tangga tepa rone kadang karo tanggane malah panas-panasan tanggane tuku TV saingi tuku VCD tanggane kene tuku sepeda motor dadak mangkat nang dealer tuku mobil senajan kredit tanggane kene kok pasang parabola mangkat nang warung tuku paramek saking napane mumete ora bakal ram mulak nen karo tonggo kudu sing guyub kudu sing rukun wong menungsoke anane sawang si nek onten kluwung nika Bu prisa kluwung nggih napa kluwung niku pelangi kapan ana pelangi mesti pelangi kuwi nang dhuwure sire wong liya kula nyawang Pak Lurah ke nang dhuwure ana pelangine ning Pak Lurah nyawang kula nang dhuwure ya ana pelangine masing-masing diri kita wis do duwe pelangi wis do duwe kluwung ora usah pengin karo kluwunge wong liya apa yang kita miliki kita syukuri Allah ngendika la ing syakartum la azidannakum endi kapan awak dhewe syukur mesti Allah erek nambahi nikmate pun duwe bojo siji bapak-bapak disyukuri insya Allah nek disyukuri Allah erek nam nambahi nikmate ora nambahi bojone nggih nika ingkang penting kula aturaken mugi-mugi anggenipun ngekholi dateng Said Abdurrahman kula jenengan pikantuk barokah saking para wali amin Allahumma do diparingi barokah umuripun diparingi barokah rezekinipun barokah putra wayahipun dipun paringi slamet donya lan akhiratipun amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah min niyatin salihah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarakta an kulli sahabati rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan shakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sulthanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin mukhtar wa alihil azhar wa ashabil ahyar adada ni'amillahi wa ifdali Allahumma barik lana fi umrina barik lana fi ilmina barik lana fi rizqina barik lana fi dhurriyyatina Allahumma aj'alna min auladina wa ahli baitina wa talamidatina wa ahli qaryati Sukomarto ya Allah min ahli ilmi wa ahli amal wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma anqulna ya Allah min as-saqawah ila as-sa'adah min an-nari ila al-jannah min al-adha بِلَ الرَّحْمَةِ مِنَ الذُّنُوبِ إِلَى الْمَغْفِرَةِ مِنَ الْخَوْفِ إِلَى الْأَمَانِ وَمِنَ الْإِسَاعَةِ إِلَى الْإِحْسَانِ مِنَ الْكَسْرِ إِلَى الْإِبَادَةِ مِنَ الْفَقْرِ إِلَى الْغِنَى بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ اللَّهُمَّ اسْتَجِبْ دُعَاءَنَا يَا اللَّهُ اسْتَجِبْ دُعَاءَنَا يَا اللَّهُ بَرَكَاتِ سَيِّد عَبْدِ الرَّحْمَنِ يَا اللَّهُ اسْتَجِبْ دُعَاءَنَا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ ما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مكتن saking kawula kirang solakung nyun pangapunten akhirun qauli wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.